asmara Mas Nggih, Gading. sampun matur sembah. Nggih. Niki mau anu permintaan apa tadi? Wau sambel Sambal kemangi. kemangi. Yang Nggih. menembang adalah Mbak Indah. Nggih, Iya. Mbak Eda. Ini bae Mbak Indah. Dipun pinangan. Iya. Nggih. Mau ngomong-ngomong. Di sepoti Iya. Spotnya apa, Mas? Dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbak India. Sugeng dalu Mas Gading. nggih, sugeng dalu Mbak Eda. Tekan kene tenan to Mas. Nggih. Mbak Indah ra nyono ora ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis mayang nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki ya isih sak umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelan Mas. Isih. Saiki Ya sok-sok. Sing ngendi? Sing ngendi? Saiki ora. Sing ngendi? Eh. Sing ngendi? Biyen cilik ya. Biyen cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bret. Langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Ya selingus Saiki wis ora. saiki ora. Sen-sen ke. Ayo Ora isin-isin kok ke. wis. Kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Nggih isin-isin kene ku wau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Ora sida. Ora sitok. Nggih. Iki pamundutan. Mbak Indah. Saking sinten mau Mas Gading? Bu Retno. Bu Marisi. Bu Retno nyuwun lagu Sambel. Sambel kemangi. Anggo bawa ora Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampungnya jam pira to? Kaya nek anu bersih desa ora? Iki Anu manut jam 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo ora. Ora to. Kowe Ora tekan jam 6 ya? Heh? Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, tapi manggung. kok jam ya? 6 sih kene iki. Lare wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Mamu. Anggo bawa Mbak Indah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu aki piye Mama nise sepira ta ya? memanise Arep sing ngendi? Mama nise. Manise Kang kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula nganggo buntelan men dowan Karon Butatin Ketuk goreng nyamikane